monggo Mbak Kakung. Rawan Kyai Kondang. Nggih. Ki mantan kiper Liverpool ya iki. Kok ya teko kene. Tesih dereng bareng. Dereng. Mangambung, Mbah, mangambung. Tesih sak crit ngoten, Mbah. Lah. Citik kuwi lho maksudku. Ya. Karo butoke weteng ngono kata. Mangka Kang Mas Katresnanku. Kok ahuk. Baik, terima kasih masuk ke dunia kawula muda. Ada rungkat
ada ati titu wesi klebu segala-gala dan juga rasa wali namun sebelumnya buat dulu lanang ya loro ati loro duet karo sing ndi kene. Hah? Perwakilan bae yuk wakil ge sing gawe urip. Yo anu wae ina wae ina. Lah. Oh sing abang bae oh ya. Yeah.